Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah, iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anong Dwijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh, ngono. Dan sip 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 sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior-senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liwehane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun ya. Terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya ngadeg yo. Ya mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya lah iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek. Wis ya, kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Kang Mas Raden Akbar Syah Alam Goib. Dikei goib barang. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturnya apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas.
Antara gelang alit karo gelo. Oke. Oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi nek kan gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Kram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Nganaku galei patah-pati kapengen katamu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe barang saiki katamu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konektes nalasi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja ngecekami kelati aku ora bakal guneli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok ndedak katamu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase Asa berata dengan tinggan kong galei patah-pati kapengen katamu senajan adoh tak parani mong nuruti karepe hati barang saiki katamu kaya sing
kaya ngene lalakanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen dadi gawe kelak ati salawase. Terima kasih gede nih Ken. Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok ayo pelak panggah pelak ya. Yo.